شر الفتن والمحن ما ظهر منها وبطن، وأن الله سبحانه وتعالى يفقهنا ويفقه أهلنا ويفقه أولادنا ويكتبنا في ديوان ساداتنا النبي وجعلنا من العلماء العاملين، فقهنا في الدين ومنه الأسلاف ومنه الرجال الصالحون في مثل هذا نويناه وما قصدوه وما قصدنا وما طلبوه طلبناه. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنته واقتدى بهداه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد إمام الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين. أما بعد. Masih meneruskan tentang cerita dari datuk-datuknya Nabi, orang-orang tuanya Nabi. Terusno si wong tuane Nabi. Si ceritane jaddun Nabi, bayi Nabi. Jadi Nabi ku Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Ya, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Abdul Muthalib itu kemarin diterangkan beliau aslinya namanya Syaibatul Hamdi. Kemudian beliau jaddun Nabi ini, ya, bayi Nabi iki kan lahire ana di ado. Kemudian ditemukno ambek Pak Lie sing jenenge Muthalib. Kemudian dibawa sampai ke Mekah, dianggap iki Abdul Muthalib budake Muthalib. Padahal duduk ponakane. Sampai dibawa ke Mekah, si Abdul Muthalib ini dadi wong terhormat, wong pancene turunane wong gedhe, anake Hashim. Anake Hashim, anake Abdul Manaf. Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Manaf. Memang turunane orang hebat. Unggul sing Abdul Muthalib ini di antara misanan-misanane sing paling menonjol Abdul Muthalib. Sampai akhirnya Abdul Muthalib ini dewasa dan beliau Abdul Muthalib iki akhirnya dadi pemimpine Mekah. Jadi setelah seleksi didelok teko misanan-misanane sing paling unggul, sing paling soleh iku Abdul Muthalib, ya wis iki sing pantes dadi pemimpine Mekah. Nang mestine ngono, sing dadi pemimpin iku sing paling soleh, sing paling bagus perangainya, akhlaknya yang paling bagus, itu yang jadi pemimpin. Abdul Muthalib dipilih dadi pemimpine Mekah. Ya. Diceritakan di sini ya, Abdul Muthalib itu biyen itu Abdul Muthalib punya anak cuman satu, dadi anake mek siji. Biyen iku pertama anake mek siji, suwe duwe anak mek siji. Umure memang dawa, ya, umure dawa. Cuman duwe anak mek siji iki suwe. Jenenge anake Harith. Jenenge Harith, Pak Dini Nabi. Harith iki Pak Dini Nabi, dulure Abdullah. Jadi anak pertama Abdul Muthalib iki jenenge Harith. Satu ketika ya, si siapa Abdul Muthalib iki mimpi. Ya, biyen kan tak critani kau sumur Zam-Zam iku sing nemokno Siti Hajar karo Nabi Ismail. Kemudian di Mekah ono sing nglumpuk di kono golongane kaum Jurhum. Akhirnya kaum Jurhum golek masalah perang, di antara tukarane iku sumur Zam-Zam iku dikubur, ditutup. Jadi sumur Zam-Zam iku ditutup gawe pedang, kemudian gawe harta, emas, pedang, peninggalan-peninggalan sing lawas-lawas iku dibrukno nang ini sumur Zam-Zam, kemudian ditutup. Sampai sumur Zam-Zam gak ono. Ono ceritane tok, biyen di Mekah iki ono jenenge sumur Zam-Zam. Cuman di endi panggone gak ono sing ero. Soalnya ditutup karo wong Jurhum. Gara-gara tukaran karo wong Quraisy, pegel, akhirnya sumure ditutup, ditinggal nyingkri. Jadi ketika itu di Mekah orang ndak tahu kalau ada namanya sumur Zam-Zam. Si Abdul Muthalib iki mimpi. Ya, mimpi, dek mimpi ini dikongkon ngeduk. Dek ngene sebelahe Ka'bah, cedhake Ka'bah. Kamu gali itu, wahai Abdul Muthalib, dek cedhake Ka'bah iku. Mimpi pertama, mosok sih? Ya, bener ta mimpi iki? Jangan-jangan cuman bunga tidur tok mimpi di Jarno. Sampai diulangi mimpi itu tiga kali. Oh, bener iki kaya iki. Mimpi bener iki. Akhirnya ngejak anaknya Haris, ayo nggawa pacul, nggawa ya, alat-alat untuk gali, dikeduk di sebelahnya Ka'bah iki. Ternyata beneran ketika dikeduk, sik tas dikeduk wis nemu pedang. Dikeduk maning nemu emas. Dikeduk maning, lho, iki bekasnya sumur iki. Bener berarti mimpiku, aku dikongkon ngeduk Zam-Zam, ya iki jenenge Zam-Zam iku. Akhirnya dikeduk sing Zam-Zam iki mang karo Abdul Muthalib. Nah, ngurukine gak gawe lemah, gak gawe boto, gawe emas, emas, pedang, perhiasan-perhiasan iku sing gawe nguruki. Dijepek ya dhuwit iku. Emas, pedang, sak maceme. Nah, krungu ngono, krungu ana sumur anyar terus isine ana emas macem-macem, sing liyane ngrubungi. Orang-orang Quraisy yang lain mengelilingi, diparani. "Lho, apa iku? Nemu apa kon niku? Kok ngeduk ndek cedeke Ka'bah kok nemu harta? Itu hartanya kita juga ikut bagian, padha-padha iki." Berarti sampean di masjid iki atau langgar iki ngarep misale tanah kosong gak ana sing duwe, keduk ana emas. Ya, sing tangga-tangga liyane melu pisan. "Lho, iku bagianku pisan iku, aku njawab bagian iku. Ya, aku yo njawab bagian. Ojo kon dhewe." Jare Abdul Muthalib, "Lho, sing oleh mimpi iki aku kok. Sing oleh mimpi iki aku, sing ngeduk ya aku, gak ono sing ngewangi ambek anakku. Kok dadi kon kate njaluk ya, njaluk-njaluk. Lek emase gak apa-apa, wis tak bagi." Jare sing Abdul Muthalib. "Lek emase ndak apa-apa, saya bagi. Tapi untuk menguasai sumur Zam-Zam, saya yang megang sumur Zam-Zam." Gak terima mereka, ndak iso dibagi kabeh. Dunyane emase kabeh dibagi, sumur Zam-Zame ya kan istilahnya kan sampean bayangno sumur saiki ngeduk ngebor gampang. Iki sumur di Arab zaman biyen soro. Jenenge sumur itu berarti berharga itu, sumber air tawar itu berharga. Nah, nek sampean di kene sumur gampang ngeduk ngebor nyeluk tukang mari. Tapi sumur zaman biyen di Arab soro setengah mati. Oh, iki saya harus ikut menguasai. Tukaran sampean. Sampai kadu an yaqtatilu, nyaris mereka itu perang, tukaran paten-patenan. Gara-gara rebutan Zam-Zam. Jadi yang lainnya itu kepingin menguasai Zam-Zam, Abdul Muthalib ndak. Ini yang megang saya peruntukkan untuk orang-orang yang datang ke Ka'bah. Tukaran wis. Sampai di antara ucapannya mereka itu, ya. Nah, iki engko sebabe engko mrene. Di antara ucapannya mereka itu ngomong ke Abdul Muthalib, "Kon kate apa kon ngejak tukaran gini? Kon mek ijenan Abdul Muthalib. Kita ini semua sak kampung, ibaratnya sak omah, Abdul Muthalib duwe anak mek siji. Jenenge Haris. Lah iki wong sak kampung, kon sing belani kon iki sapa? Wong kon iki wis tuwek, anakmu mek siji. Tak gruduk wong sak kampung ini entek kon mati kon." Loh, Abdul Muthalib waktu itu ngucap, "Loh, aku ndak eman masih ambek anakku. Ojo maneng aku duwe anak siji. Saumpama aku duwe anak 10, siji tak korbano untuk Allah, aku berani, aku siap. Jangankan saya sekarang cuma punya anak satu, kalau saya punya anak 10, satu tak beleh. Kalau saya korbankan untuk Allah Subhanahu wa taala, saya siap." Ngucap kayak ngono Abdul Muthalib. Wes tukaran, tetap tukaran, ndak iso iki wes tukaran. Akhirnya wes gini, daripada perang kita urusan dunia, ayo kita sekarang pergi ke Syam. Datang ke orang yang soleh di sana, ya. Nah, itu yang akan menentukan sing nguasai sumur iki sapa. Ayo wes bareng-bareng berangkat. Subhanallah, di tengah perjalanan, namanya Abdul Muthalib ini mbahe Nabi, cedek Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Nurnya Nabi sudah ada di punggungnya Abdul Muthalib. Nabi wis ana di gegere Abdul Muthalib. Ben mlaku iku Abdul Muthalib dinaungi sama awan. Perjalanan jauh itu Abdul Muthalib selalu dinaungi dengan awan. Tudhilluhul ghamamah. Ya, wis dimeloi awan. Wong-wong wis mulai gak enak iki. Waduh. Kene kepanasan, Abdul Muthalib gak kepanasan, seger. Wong mlaku masih awan-awan, kena awan seger. Pas di tengah perjalanan mereka kehausan kok, subhanallah, ya, butuh air. Nah, di tengah jalan kehausan mereka butuh air. Sing ditukarakno, sing dijak, sing digawe barang tukaran lak banyu. Di tengah jalan butuh banyu. Ketika itu ono hujan lokal ambean. Jadi udan mek di panggone iku tok. Sing panggone Abdul Muthalib udan. Jadi panggone Abdul Muthalib ngadeg ambek anake Harith hujan. Orang-orang yang lain ndak hujan. Sedangkan mereka butuh dengan air. Akhirnya mereka ngakoni, pancene kon niki pancen dudu wong biasa. Mulai biyen pancene awakmu iki wong hebat. Wis, daripada tukaran urusan banyu, Zam-zam sampean sing nyekel wis. Aku ndak melu-melu. Kita pasrah sudah. Ini sudah bukti dari Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kemuliaan Anda, bahwasanya Anda ini adalah orang yang hebat sampai awan itu mengikuti Anda dan hujan khusus jatuh kepada Anda. Wis, gak usah nang Syam nang wong soleh, ndak usah, ayo mulih, Zam-zam sampean sing ngurus wis. Wis, mulih Abdul Muthalib ini jadi penguasa Zam-Zam. Subhanallah, Allah Subhanahu wa taala takdir Abdul Muthalib duwe anak akeh. Ono sing jenenge Abu Lahab, ono sing jenenge Hamzah, ono sing jenenge Abbas, akeh. Duwe anak akeh sampai duwe anak 10. Di antara ke-10 anaknya itu ada yang bernama Abdullah. Ini sing paling dicintai sama Abdul Muthalib, paling ganteng, paling nurut, paling meneng wis jenenge Abdullah. Nah, kecintaannya Abdul Muthalib, abahnya Nabi. Mesti aja mau bapaknya Nabi. Ya, kata tidak nganteng ya apa? Ya, langsung ayahnya Nabi. Abdul Muthalib mimpi. Ya, mimpi. Di mimpinya itu dikatakan, "Wahai Abdul Muthalib, penuhi nazarmu. Kon tau nazar kate mbeleh anakmu. Ayo. Kon tau ngucap ya, lek kon duwe anak 10, siji tak korbanno untuk Allah." Tangi Abdul Muthalib tengar-tengar, bener dah iki mimpi. Mosok aku dikongkon mbeleh anakku dhewe. Ah, ndak, keliru paling. Hari kedua mimpi lagi, lebih jelas lagi. "Wahai Abdul Muthalib, ayo. Endi kon jare nazar? Kayak Nabi Ibrahim." Ceritanya kayak Nabi Ibrahim. Penuhi nadarmu, ayo beleh anak-anakmu siji. Kondisinya anak 10 lebih jan iki. Ayo. Tangi dengar-dengar mana Abdul Muthalib. Bener ta iki? Awak itu nabi, ya Nabi Ibrahim nabi. Lah aku itu nabi. Sampai empat kali, nggak tiga kali. Sampai empat kah? Empat kali. Empat kali mengatakan, penuhi, kamu sudah pernah ngucap. Lek aku duwe anak 10, siji tak beleh, ayo penuhi nadarmu. Akhirnya tangi, bener iki. Ya, ini mimpi saya tidak mungkin bohong ini. Saya sudah 4 hari berturut-turut mimpi disuruh menyembelih anak saya karena saya pernah ngucap. Ya, masih Nabi Ibrahim podo ceritanya. Nabi Ibrahim tahu ngucap. Waktu itu beliau Nabi Ibrahim menyembelih 100 ekor unta. Dipuji sama malaikat, dipuji sama orang-orang. Wahai Ibrahim, kau niki wong loman, masya Allah. Gak wedi melarat, sampai unta 100 dibeleh, itu wedhus lho iki. Unta. Ya, unta siji regane ana sing 30, 50 juta. Iki 100 dibeleh. Nabi Ibrahim ngucap, ojo maneh unta, lek aku duwe anak tak beleh untuk Allah aku siap. Nah, makanya lek ati ngucap iku hati ya, hati-hati. Lek kate ngomong, janji, nazar, ada apalagi kepada Allah Subhanahu wa taala, hati ya, hati-hati. Nabi Ibrahim ngucap kayak ngono ditagih sama Allah. Abdul Muthalib ngucap seperti itu juga ditagih sama Allah Subhanahu wa taala. Ayo, endi kon tahu ngucap kayak ngono? Belen anakmu. Akhirnya mikir Abdul Muthalib, ya wis. Cuman ngene, aku iki duwe anak 10. Sing tak beleh sing ndi? Ya, sing tak beleh sing ndi? Semua anak sama. Ndak ada bedanya, Mas. Iki sing, oh, iki sing nakal iki tak beleh, oh ndak. Iki sing ngrepoti iki njaluk dhuwit tok iki, iki sing tak beleh, oh ndak. Ya. Iki jajan tok iki, entek dhuwit misalnya. Iki sing tak beleh, ndak. Padha, Mas, yo mokong ya apa jenenge anak ya ah. Ya anak. Mikir Nabi sing Abdul Muthalib sing dia. Akhirnya musyawarah, wis ngene wis. Ya, ngene wis, tak undi ae wis. Ya, tak undi di antara nama anak-anakku, sapa sing metu undiane iku sing tak beleh. Diundi, tulis jenenge siji-siji, Harith, kemudian Hamzah, kemudian Abu Lahab, dan seterusnya. Tulis kabeh. Kok subhanallah sing metu jenenge Abdullah. Pas diobyok, dikeluarkan undiannya, yang keluar namanya Abdul. Waduh. Berarti Abdullah iki sing kudu dibeleh iki. Akhirnya nggak pengumuman. Nggak pengumuman bahwasanya besok saya mau mengorbankan anak saya. Bingung, geger Mekah. Iki duduk kurban wedhus iki, kurban anak. Abdul Muthalib kate mbeleh anake. Sing Abdullah siap-siap ae, gak apa-apa. Lek pancen iku perintah Allah, saya siap. Sing gak terima wong Mekah. Ojo golek sing macem-macem kamu, hai Abdul Muthalib. Ya, wong-wong tuwek di Mekah marani Abdul Muthalib, jangan kamu buat acara yang macem-macem. Bikin adat yang ndak bener kamu ini. Loh apa? Engko akhirnya nggak kebiasaan kalau setiap ada orang punya anak 10, satu disembelih. Kenapa? Kamu bikin adat yang pertama. Bikin kebiasaan yang pertama. Sedangkan kamu ini pemimpinnya kota Mekah. Kamu ini tokoh. Lek kon gawe sesuatu, awakmu gawe sesuatu, bakal dicontoh sama orang-orang setelah kamu. Oh, biyen Abdul Muthalib tahu mbeleh anake, soalnya duwe anak 10. Akhirnya gawe adat kebiasaan wong lek duwe anak 10 dibeleh siji. Ojo. Lah terus ya apa nadarku? Gak ngene carane. Iya, lek Nabi Ibrahim, malaikat teko nganteni wedhus. Lah aku ya apa? Aku duduk nabi, jare Abdul Muthalib. Wis ngene ae wis. Diundi. Ya, diundi. Maksudnya ya apa? Bikin anak panah. Ya, jadi gawe anak panah loro. Misalnya opyokan wis. Sujen atau apa loro dideleh di gelas ngono misalnya atau wadah. Sing siji ditulis jenenge Abdullah, sing siji ditulis jenenge unta. Jadi Abdullah ambe unta. Diopyok, lek metu jenenge Abdullah berarti kon kudu mbeleh unta 10. Diopyok maneng. Diopyok maneng ya, dia dikocok lagi, kalau keluar namanya Abdullah lagi tambah 10 maneng. Gantine kon beleh Abdullah, beleh unta 20 sampai metu jenenge unta. Paham ya? Jadi dikocok, lek metu jenenge unta ya wis, berarti kon beleh unta 10. Lek sing metu jenenge Abdullah, kon beleh unta 10. Dikocok maneng. Metu jenenge Abdullah 20. Kelipatan 10. Siap ya? Ya wis, siap. Akhirnya dikocok. Dikocok metu jenenge Abdullah. Unta 10. Dikocok maneng, metu jenenge Abdullah maneng, 20. Dikocok maneng sampai ping 10, 100 sampai. Unta 100. Begitu unta 100 ping 10 dikocok metu jenenge unta. Dikocok maneng metu jenenge unta. Wis cukup. Berarti sebagai gantinya kamu menyembelih anakmu, gantine kon nyembelih unta 100. Sampai tadi hukum di Islam ya, orang kalau membunuh orang itu maka dia diyahnya ya, gantinya itu menyembelih unta sebanyak 100. Ya. Jadi gantine wong lek mateni wong ya, orang kalau membunuh orang diyahnya penggantinya itu menyembelih unta sebanyak 100. Gara-gara apa? Gara-gara dulu kakeknya Nabi itu gantinya menyembelih ayahnya Nabi, dia nyembelih unta 100. Nah, makanya Nabi itu tahu ngomong ana bnudz dzabihain, aku ini adalah turunannya orang yang hampir disembelih dua kali. Aku turunannya Nabi Ismail, tahu emai disembelih. Abahku Abdullah juga sama, pernah disembelih, nyaris pernah disembelih. Makanya dikatakan ana bnud dzabihain, aku ini adalah turunannya dua orang yang hampir disembelih. Wis ya, wurung akhirnya mbeleh unta 100. Setelah kejadian itu nggak lama berapa tahun si Abdullah ini mau dikawinkan sama Abdul Muthalib. Ayo wis tak rabekno wis kon. Umure waktu itu 18 tahun. Jadi waktu Abdullah ayahnya Nabi itu menikah usianya 18 tahun. Si arek si. Ya. Dirabekno. Cari sapa ya kira-kira jodohne Abdullah ini ya. Keliling Abdul Muthalib ini. Akhirnya nemu satu perempuan daripada Bani Zuhrah yang bernama Aminah. Nah, si boloi sih, tapi tinggalnya di Madinah jauh. Singkat cerita, akhirnya dikawinkan Abdullah sama Abdul Muthalib ini dikawinkan dengan Aminah. Ada cerita di situ, sebelum Abdullah ini menikah, ada satu perempuan dari Yahudi. Nah, perempuan Yahudi kira rada sakti. Iso ndelok raine wong. Dadi iso ketok apa auranya seseorang iso kelihatan. Dia menyodorkan dirinya kepada Abdullah. Wahai Abdullah, kon lek gelem aku rabien. Mari kon rabi, pokok aku kon duwe anak, tinggal ndak apa-apa. Oh, enak iki. Ya, aku rabien, pokok aku kon duwe anak teko aku, mariku tinggalan aku ndak apa-apa wis. Masih ndak kon openi, masih ndak tahu kon sambangi ndak apa-apa. Pokok duwe anak teko awakmu. Sempet tertarik Abdullah iki. Ya, loh, kok enak ngene iki. Rabi pokok duwe anak, mariku ditinggal. Ya, sempat tertarik Abdullah ini. Kemudian oh ndak wis, aku wis janji ambek abahku kate dirabikno ambek wong teko Bani Zuhra. Wis setelah kawin dengan Aminah, kemudian Aminah hamil Nabi Muhammad, diparani ambek Abdullah imang. Yahudi imang. Ya apa? Kon biyen tau nawani aku kepingin rabi ambek aku. Saiki ya? Oh ndak. Nek saiki ndak arep aku ambek kon. Loh, apa kok ndak arep ambek aku? Ndak wis. Kon biyen maksa-maksa kepingin ndak rabi. Ndak, lek saiki ndak arep aku. Lho apa? Dulu saya melihat nur ada di dahimu. Yang saya yakin menurut kitab yang saya baca, nur itu adalah nurnya Nabi yang akan datang. Aku kepingin rabi awakmu, duwe anak, berharap anakku nanti akan jadi nabi. Aku jadi ibu nabi. Sekarang nurnya sudah tidak ada. Kenapa? Sudah berpindah ke rahimnya Aminah. Wis gak ono wisan. Wis gak gelem aku. Jadi nurnya Rasulullah SAW itu apa? Nampak, kelihatan. Sallallahu alaihi wasallam. Nah. Kemudian nggak lama setelah itu Abdullah lagi safar ke Madinah, meninggal Abdullah. Rasulullah SAW masih di kandungan Aminah. Masih di kandungan Aminah, yatim. Jadi Rasulullah SAW itu ya yatim. Nggak lama setelah itu, singkat cerita, dawa sini cerita nih. Bagaimana nanti bulan pertama Aminah didatangi para anbiya, banyak kejadian-kejadian macam-macam. Ketika Rasulullah SAW itu hamil di kandungan Aminah, sama sekali Aminah gak ngerasa abot. Hamlan khafifan la tajidu anha thiqala. Sama sekali tidak merasakan berat Aminah. Kayak orang gak meteng. Jadi enteng, meteng Nabi Muhammad SAW itu enteng, gak loro, blas. Abot ndak, enteng. Nah, belum lagi nanti ada kejadian nabi-nabi yang lain datang mendatangi Aminah. Ya. Rasulullah SAW itu dilahirkan di tahun namanya tahun gajah. Nah, jadi Rasulullah SAW itu dilahirkan di tahun gajah. Kenapa kok dikatakan Nabi SAW itu lahir di tahun gajah? Duduk sio gajah itu. Ya. Iku Imlek iku. Iki Rasulullah SAW itu lahir tahun gajah karena ketika itu ada kejadian. Ya, ada kejadian ketika Nabi Muhammad SAW di tahun beliau dilahirkan. Duduk pas Nabi lahir enggak? Di tahun yang sama beliau dilahirkan, itu ada penyerbuan pasukan gajah. Jadi biyen kendaraan sing kuat, kewan sing kuat iku gajah. Awake gede, dukur, kulite kan kandel. Nah, gajahnya ketepaan gajah Afrika. Nah, gajah Afrika. Ketika itu dikatakan ada seorang raja namanya Abroha. Abroha ini asalnya teko Yaman. Ya, Abroha ini asalnya dari Yaman. Termasuk kekuasaannya Abroha itu sebagian daerah Afrika. Waktu itu Abroha ini raja sing gede, kuasaane ku ana di Yaman sampai nang Afrika sampai nang Habasyah. Setiap Abroha ini masuk ke satu daerah pasti dihormati. Ya. Kemudian Abroha ini iri. Wong Yaman niku, ya, wong Yaman niku kok akeh sing teko nang Mekah. Jadi Ka'bah iku mulai biyen wis ana. Ka'bah iku mulai biyen wis ana Ka'bah itu. Nah, orang-orang Arab ketika itu baik yang dari Yaman maupun yang dari Syam, lek musim haji, haji nang Mekah. Akhire Mekah yo rame. Wong jenenge ben taun wong iku teko haji, akhire rame. Perekonomian maju. Lek wong akeh wong ziarah, akeh wong teko, ekonomi maju. Nah, rame jadi pusat ekonomi. Sing Abraha gak terima. Mosok Mekah dadi pusat ekonomi wong gak ono apa-apane. Tempat gersang koyo ngono kok dadi panggon sing rame. Akhirnya gak terima. Ya, sing Abraha iki gak terima. Ngomong nang rakyate wis ngene mari wis, gak usah teko nang Mekah kon. Delok apa sih Ka'bah bangunan kotak koyo ngono. Lho ndak, itu perintah mulai zaman Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim biyen iku bangun Ka'bah, ya aku iki nuruti panggilannya Nabi Ibrahim. Akhirnya Abraham ini, wis ngene mari wis. Cek gak ruwet, tak gaeno Ka'bah pisan. Kon lak kepingin teko nang Mekah, kepingin tawaf nang Ka'bah. Tak gaeno Ka'bah tiruan. Nah, tak gaeno Ka'bah tiruan. Nah, sampai sekarang di Son'a, lek sampai nang Son'a, ibu kotanya Yaman, iku ono Ka'bah bekasi Abraha. Si ono. Panggone si ono. Ka'bahe gak ono. Panggone dipageri si ono. Iku bekas Ka'bah tiruan. Gaenane Abraha. Persis digawe persis, kotak kayak ngono. Wis kaya Probolinggo iku wis ya, cuma luwih gede. Ya, tiruane Ka'bah. Jadi wong kepingin niru Ka'bah. Misalnya kok Pasuruan, gaya apa ado-ado nang Madinah? Wis tak gaekno payung Madinah ndek kene wis misale. Nah, timbang ado-ado nang Madinah wisata rono, tak gaekno payung Madinah ndek kene. Tiruan. Jenenge tiruan ya gak padha. Ini jenenge tiruan ya ndak padha. Tujuannya Abraha itu supaya orang-orang ndak ke sana, wis teko mrene. Kon rono ndelok Ka'bah, iki ndelok Ka'bah ya beda. Wong Ka'bah itu bangunannya Nabi Ibrahim, perintah Allah Subhanahu wa taala. Lha iki bangunan-bangunane Abraha. Gak ono sing teko. Tambah pegel Abraha iki ya opo? Dikongkon gak nurut. Wis tak bangunno Ka'bah persis karo Ka'bahnya yang di Mekah, sik gak ono sing teko. Wis ngene wis. Ayo pasukan, kelompokno gajah-gajah sing gede. Dirubuhno ya Ka'bah iku wis. Wis, lek Ka'bah iku rubuh, orang-orang pasti datang ke sini. Dirubuhno ya Ka'bah iku. Oh, wis berangkat. Dengan gajah-gajahnya yang besar mereka berangkat. Sampai mendekati kota Mekah waktu itu, sebelum kota Mekah, di luar kota kota Mekah ketika itu, Abraha ini ketokan ono wedhus, ono unta, peternakan begitu. Ditakoni, "Tek sapa iki unta iki?" "Oh, ada ini unta punyanya pemimpinnya kota Mekah, Abdul Muthalib, mbahe Nabi." Iki gotek Abdul Muthalib, pemimpinnya kota Mekah. Oh, iku sing duwe. Tahanan untae. Ya, ditahan. Ya, disita. Nah, untae disita, sitaan untae. Terus pemimpinnya ngomong ini. Ya, Abraha ini belum masuk sini nyoba Mekah saya ini. Pemimpinnya ngomong ini. Sing jenenge Abdul Muthalib ngomong ini. Oh, wis diwarai, "Hei Abdul Muthalib, untamu disita mbek Abraha." Sapa Abraha iku? Wong sing kepingin ngrubuhno Mekah, Ka'bah. Oh, terus dhek kepingin ketemu ambek awakmu. Mau ketemu dengan Anda. Katanya Anda pemimpinnya kota Mekah. Oh, ya wis, ayo temoni. Nah, datang si Abdul Muthalib ini, keluar kota Mekah. Si Abraha lagi duduk di tendai, di kemai. Ketika melihat wajahnya Abdul Muthalib, langsung gemeter ya Abraha. Ndrodog. Delok haibahe Abdul Muthalib ini ndrodog. Mbaknya ini mbahe Nabi. Sampai si Abraha iki gak wani nemoni lungguh, ngadeg nemoni ini. Ya, wedi grogi. Ya, ditemoni Abdul Muthalib ini. "Ada apa? Wahai raja, gini. Onta kamu saya tahan sekarang. Terus saya mau merobohkan Ka'bah. Ya, saya mau merobohkan Ka'bah." Jarene Abdul Muthalib, "Wis ngene ae, raja. Ya, aku ndak ruwet, untaku balekno. Oh ya, untaku balekno." Loh. Eh, Abdul Muthalib, Ka'bah sing kon mulyakno itu, Ka'bah yang kamu muliakan itu, yang kamu tawaf di situ, mau saya robohkan. Lho iya, sakarepe sampean wis. Kate roboh-robohno wis. Lho, kon iki ya apa sih? Kon ndak eman ta Ka'bah tak robohno? Gak wedi ta kon Ka'bah tak robohno? Oh, ndak. Ya, pokoknya untaku balekno. Gledek ini ya. Ternyata jadi Abraha. Ternyata pemimpinnya kota Mekah seperti ini ternyata. Tak pikir sampean belani Ka'bah, belani Mekah. Gak arone bingung urusan dunya. Bingung urusan unta ternyata sampean ini. Gledek ternyata. Jare pemimpinnya kota Mekah, jare orang yang paling mulia di Mekah, Ka'bah kate robohno kok ndak dihalang-halangi saya. Mbok sampean ini nego ta ya apa? Oh, ndak, jare Abdul Muthalib. Ndak ala apa? Kok iso gitu? Inna li hadzal bait rabban yahmi. Wa ana rabbul ibil. Ya. Aku iki juragane unta. Unta-unta iki tanggunganku kabeh. Tapi kalau Ka'bah ini punyanya Allah, bukan punyaku. Inna lihadal bait rabban yahmi. Ka'bah ini punya Tuhan yang melindungi, Allah. Gak usah bingung aku. Sampai ngati rubuno, ada Allah yang melindungi, gak perlu saya. Urusan saya sama ontanya saya. Onta saya sampean tahan, iku urusanku. Urusan Ka'bah, urusannya Allah, gak melu-melu aku. Sing ngongkon bangun Allah, sing ngerawat ya Allah, ya Allah. Sampai kate ngrebukno, urusan ambek Allah, gak urusan ambek aku. Oh iya wis tambahin untamu. Tambah nekat sing Abraha iki. Rubuhno. Ya, rubuhno Ka'bah iku mang. Akhirnya begitu mau merobohkan Ka'bah, diturunkan sama Allah Subhanahu wa taala apa? Burung apa? Ababil tarmihim bihijaratin min sijil, yang burung ababil itu bawa batu kerikil. Gak usah ado-ado ngejurno, gawe kerikil, cuman kerikile teko jahanam. Sampai dikatakan sama ahlus sirah, wong sing numpak gajah iki, ya, iki ana wong numpak gajah, diluguri watu cilik kerikile iku mang. Teko ndase lugur sampai tembus nang gajah sampai tutuk nisor. Saking panase kerikil iki teko sirahe wong sing numpak tembus nang awake gajah sampai tembus nang nisor wetenge gajah. Saking panase langsung mati. Gak perlu pasukan berani mati, ndak perlu tentara wis. Bener Abdul Muthalib, inna lihadzal bait rabban yahmi. Kejadian itu persis di tahun Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan. Nah, insya Allah nanti kita akan ceritakan tentang bagaimana proses kelahirannya Rasulullah Shallallahu Alaihi wa alihi wasallam. Wallahu a'lam bissawab.